Aku wis rumangsa isin disawang dening cantrik-cantrikku lan siswa-siswaku. Ing ngatasé aku pendhita kok tumintaku kaya ngene, ya mung mergo ngeboti karo kowe lan ngestu padha kalawan anak Prabu Duryudana. Aja nganti kowe karo aku disingkirke saka Sukalima kene. Swatama ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Inggih. Menapa tasih wonten dawuh? Wis ora wis ora. Wis entek tekan dina iki kowe metu njaba siswa-siswa dibudhalake aku tak manjing ana ing papan panembah. Aku arep manembah marang ngersaning Gusti nyuwun pangapura. Sawise kuwi aku arep ijik tumuli bombok. Inggih. Ngestaken dawuh. Aku ki nek bunek nek ora turu wae wis rekoso Swatama. Mengko ndak vertigoku kumat. Iya, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Bambang Swatama. Bambang Swatama tak. Iya.